Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam Petruk. Waalaikumsalam Petruk. Wah iki Kang Gareng lestari budaya. Lestari budaya Truk. Areng ngrumpaka. Iya iki Kang Gareng ora ketang sithik-sithik ngrumpaka tembung-tembung. Ning ya sing apik lho, Truk. Ya jenenge wong usaha kok, Gong. Ayo coba aku tak ngrungokke kaya ngapa rumpakamu. Lestari budaya. Edipeni endah adiluhung yekti. Budaya seni bangsa kita sami. Murih lestari monggo den jinaga. Paugeran turun maturun. Putra lan putri ingkang marisi. Kaendahan budi pekerti. Babar piwulang jati. Donya akhirat wus pinesti. Slamet rahayu sugeng basuki. Sugeng rahayu slamet basuki. Wah, monggo diwolak-walik ngono, Truk. Ayo iki Kang Gareng iki peduli karo kelestariane budaya seni bangsane dhewe. Indonesia Nusantara. Ngono, Truk. Iya, sebab bangsane dhewe iki potensi untuk menebarkan damai dunia kok. Ngono ya, mula budaya seni sing wis ana iki ya dilestarekake. Ngono. Edipeni endah adiluhung yekti lho iki tenan iki. Edi wis ngarani ya, Truk. Ya, peni ya wis ngarani, endah ya ngarani. Dadi iki diklumpukke dadi siji. Basa sing mewakili keindahan iki didadekke siji. Ya, Truk. Adi gedhe luhung cetha luhurane yekti. Buktine ana lho. Ngono, budaya seni bangsa kita sami. Awit ya Gong, ngendi Gong ya, awit Sabang sampai Merauke iki lak budaya seni bangsa kita iki lak komplit. Maneka warna. Lah kuwi supaya dijaga murih lestarine kabeh warga bangsa kuwi, Gong. Ngono ya. Budaya sing ana daerah kono kuwi ya milik awake dhewe kabeh. Duweni ya seluruh warga bangsa iki milik kita bersama. Jijine ana keindahane gerak lan suarane ning kono ana paugeran ya Truk sing bisa diturunke turun maturun ning generasine tuntunan kebaikan. Lan iso diturunke sebab kuwi mau seni sing wis digawe dening para leluhur kuwi mau sing ana tuntunan lan ya ana tontonane kuwi mau ya diturunke ana putra lan putri ingkang marisi. Wah, marisi iki tegese piye, Truk? Mewarisi iki tegese ya sing nampa tinggalane, sing meneruskan. Waris utawa sing jenenge warisan. Ngono, warisan kebaikan saka para ya leluhur zaman semono sing menehi pedoman-pedoman kebudayaan seni iki mau sing nyatane endah kaya ngono ki mau. Awake dhewe kudu apresiasi Truk, wong nyatane iki zaman saiki iki awake dhewe ya urung iso membuat karya sing baru ya, Gong. Karya baru sing lebih bagus ngono ki nyatane ya urung eneng kok. Ngono ya. Nek karya baru sing musik apa, Truk? Wah, nek musik ya dunia saiki sing jenenge musik modern iki ya origin kae. Oh, origin ya, Truk.
Lah nek liyane orjen Truk, liyane orjen iki isih termasuk seni tradisional. Tegese seni tradisine nasional bangsa-bangsa sing duwe karya kuwi mau. Nek orjen kuwi wis sak dunia kuwi, dadi karya alat musik terbaru sing modern ya mung orjen kae. Oh ngono ya Truk, kuwi. Lah iya. Putra-putri ingkang marisi kaendahan budi pekerti. Oh iya, sing babar piwulang jati sing wis diparingke dening para jaman dhisik. Oh iya, kang kababare ya tuntunan sing ana iki sing akeh bareng awake dhewe sinau iki sing akeh lak nuntunke supaya dikeparengi apa ki babar piwulang jati, piwulang kebaikan ana donya utawa ana bumi iki. Lan uga piwulang kebaikan ana alam akhirat besok mben. Oh ngono ya, Mungkin sing intine pancen kuwi kok. Awake dhewe iki nek sinau apa wae bab tontonan seni budaya sing ana bangsane dhewe iki, mesti isine tuntunane ya kuwi. Ngelingke ngemutke nang awake dhewe supaya eling marang sing jenenge akhirat. Ngono ya, sing jenenge swarga, sing jenenge neraka lak kuwi. Ha iya seni apa wae ya, Lah iya nggo kuwi seni nggon film. Kayak mesti dibanding padha antarane sing apik karo sing ora apik. Ngono ya, Gong, sing bener karo sing salah. Ya Truk, lak sing critane kabeh ngono. Nggon wayang kulit ya ngono, mesti diceritake antarane apik karo ora apik. Swarga neraka lho. Didhawuhi milih ning swarga lak ngono. Wah iya tujuane ngono ki mau. Utawa nek nggon dhisik ana ya wis ning endi wae seni, misale seni ludruk kuwi ya isine tuntunan. Mesti ketoprak ya tuntunan. Ya tontonan ya tuntunan. Wah komplit ya Truk. Memang kuwi wis dadi jati dirine bangsane dhewe awit jaman semono tekan saiki lan insyaallah tekan sok mben kuwi mau kok. Oh ngono. Akhire dikeparengke babar Slamet Rahayu Sugeng Basuki. Lagi lah kata-katane kok ketoke padha. Ayo memang dikelumpukke kok Slamet ki ya Rahayu ya Gong ayo. Sugeng ki ya Rahayu. Basuki ya Rahayu. Dadi ki Slamet Rahayu Sugeng Basuki ketoke ya maknane ki meh padha. Terus diwale terus iki mau ayo. Sugeng Rahayu Slamet Basuki ya diwale ya padha wae ya Gong. Nek kok dadi sak kalimat ya Truk. Lah iya iki mau lestari budaya kuwi kewajibane generasi sak teruse terus sing jaga lestarining budaya ora mung nampa warisan sing ana, nek isa ya didhawuhi supaya babar karya sing luwih apik. Oh ngono ya Truk, luwih maju meneh. Ya Truk, luwih-luwih ana nggon kancah antar bangsa ya kok. Iya kuwi umpamane iki mau wayang wayang kulit gamelan. Kuwi nyatane wis sudake ana nggon UNESCO menjadi warisan budaya dunia. Maksudnya apa ya Truk? Lho tegese iki maksude iki diakoni wong sak donya tentang istimewane wayang kulit kuwi mau. Kualitase lan sak panunggalane kuwi mau tegese diakoni wong sak donya iki paribasane umpamane Gong. Ana festival antar planet iki umpamane. Oh ngono ya antar planet ngono festival ayo kabeh planet ngetokke senine dhewe-dhewe ngono. Ayo mesti lah ya pengen ngetokke sing paling apik to, Truk. Lah kuwi wayang kulit iki wis gampangane diakoni wong sak bumi iki yo untuk mewakili umpamane ana festival antar planet iki. Oh ngono wis matuk ngono lho. Berarti nilainya istimewa ya. Maksudnya iki ngono kuwi mau. Oh iya ya, Truk.
Gelek gong lestari budaya, amin ya rabbal alamin. Ngono ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.